Cok. Iya. Kopi rong jam. Kayak kedung randuk gunting. Kayak kedung randuk gunting. Sing mogok lho. Ini. Sini kunci. Kenapa kenapa? Ora kan kunci. Tak, katanya dikunci. Kanting. Ya jelas ngene Pak Tok ngono ah, Mbak Pak Tok. Kira mesti berengkol kok. Ya Nandak nek. Apa itu? Sudah. Sudah. Nandak. Beda kan sih. Iki kayak sekarang.
Kaping, kawan ni Mik. Bar. Bir. Nganggo mika berbanter. Jare apa disawer? Disawer sapa? Iki buke sing guru mah. Bu ilang jenenge. Lha iki wonge? Iki. Ora. Oh, duwe entek. Lah kowe keri lho, Dede. Lho, Ora ono, Pak. lah encen ditokno pol mburi kok. Pak. Ora ono. Kene. Aku lagi tuwuk pisan iki. Lah kene. Gandongan iki wayah ngetokno sapi. Lah kok iso? Lah jam semene to. Lho, kuwi mang sapine tanggane gemah lesu le. Lah iya. Lesu. Iya. Yo berarti sing dowo maneh. Lho, ayo. Lho diceluk nek. Lho malah kowe. Sing nonton api ya, Pak. Ndi? Berseragam. Lho, oga perkara berseragam ora. Kaya icir jagung barang lho, Dik. Lah iso. Lah kene enek, kono enek, kae enek lho kono enek. Oh, berarti pangan tikus itu to. Yo berseragam yo iya. Tapi gak apa-apa. IJN sing nonton. Ijo ana sing nonton. Nah, ya ora. Nonton wong yo ayu-ayu. Ayu-ayu. Ono sing untune urung dukul bareng. Tenan bae. Kowe malah wis entek. Wis entek. Sing mangan sapa? Lha kuwi. Lah iya. Sing mangan sapa? Maksudnya iki wis faktor U. Oh lah. Model U. Umi ta iku. Usia. Usia. Makane entek. Iya. Faktor U usia. Lagi Berseragam yo ono. Lagi ijo-ijo. kuwi diklek. Kuwi diklek Kowe iso sebenarnya kene kok berseragam pek bareng ngono. Porsi. Iya. Porsi. Tak kira yo sing nonton wong yo apik nek ngono ijo-ijo. Ayo. Ono sing biru. Ndi? Iku Oh, kuwi gak akur nek ngono. Gak akur. Kancane bejo kok biru dhewe. Itu PT. Ayo, Mbak iki koyo kanyepen kok. ndi? Iki karo Lah kok iso ngerti nek kanyepen? tangane dilebono kaos. Oh nek kanyepen iki dilebono kaos. Dari sapa? Jare aku Lho kono apa njikuk dhuwit kok? opo juga duwe kukur-kukur. Oh, bener. Piye? Salto ki sing genah. Lah iya. Kaya iki lho Mas. Salto sing akeh. Salto kok trit joget trit. Lah iya. Oh, satu ya. Cek akeh. Satu ya. Iya. Iya akeh. Wih, jangan. Sen. Iki aku. Oh, bener. Dene. Bener ya baru kan iki laris. Wong ingon-ingon tuyut. Ora mergane kangenku ya. Apa? Itu lho, sebab reksa. Lho, bose ndek rambut gondrong. Ini ndek rambut kene yo duwe. Iki yo duwe rambut. Kowe duwe ora? Ayo dirambut. Duwe. kabeh. Aja ngece aku dirambut alane. Ndi? Kok piye? Aja ngece aku duwe rambut di. Dirambut. Rambut ndi? Heh? Tenanan. Kowe ana beda. Lah yo. Beda. Lah kok iso beda? Beda engko beda jeneng. Piye? Nah iki jenenge rambut. Lah sing iku. Nah dhuwur kan rambut. Lah nang ngisor iku nek upamane dhuwur iki jenenge rambut. Rambut. Nah, Lah nang ngisor iku wong kene kan rambut kok. Kan ngene mau. Lah nang ngisor iki jenenge nang dhuwur kan rambut. Ya. Cuman Iya. ya nang ngisor kan ngene. Kowe beda. Rambut terus kowe. oh, kalau dikek mangan. Loh, Loh. mangan kok loro lho. Iki kalian dhek iki ya. Sing lemah ya kowe. Sing lemah. Sing ada ngono ya kowe. Lah iya. Ora ngono. Kene. Rupane koyo ngono ya ono wong ayu barang. Lho, wong milih piye? Lah iki sidan kok ngene mangan kene terus. Oh, alah. Lho bae karo MC-ne kok ya ora direkno. Ayo. Bangetan lho. Nek kene rambut. Rambut. Kene yo rambut, Mas. Loh. Apik iki. Lho, aja ngece. Lho, Piye? Iki nane tak kungkir dadi loro. lho kok mikir apa? Yo tak kungkir kembang siji loro siji rene. Kuwi. Aku tangi turu. Ayo terus. Ora nang WC. Nang WC. Ku waget aku. Waduh. Perkarane apa? Bukan arep iku buang apa
Apa? Buang air besar. Oh ya. Buang air kecil. Ah. Tak kali ya. Buang kali. Kaget lho kok dadi telu kok. Gila-gila Pak. Kuwi ngono bae kok kuncir. Kayak makane ngepang. Wong ngene-ngene mah kok pratolong. PKW aku ngene. Iki mah acarane opo? Lho dene kok ono. TKI Mas. TKI. TKI. Saya lima catatane ya. Wes Kok ono sih. Aku akan ngene kok mau catane. Iki langsung takok ngono. Orang kata mengatakan. Nah, apa? Bertanya sesat di jalan. Loh, makhluk bertanya. Sesat di jalan. Lu dalane buntu lho. Jalan buntu. Jalan iki buntu. Oh. Kudu bilang jenenge sapa? Yo anjene nek wis mati yo wis takdirin lho, Dik. Lah iya. Kuwi wis mati. Wis mati kok. Yo sok-sok wae sing iso ambekan. Ah. Kale kok mati. Mati. Wis bener. Iya. Iya. Nek wong urip wis roh dalane mati kudu piye? Ya sedekah ibadah ngaji sing akeh. Nyaman. Piye cah iki? Piye? Iki sedekah kamar iki ora perlu. wis bener. Ora usah. Kowe aja ngono. Iya. Lah nek wis dalane mati, Yo puter balik ale. Saya. piye? Memang sedekah Aku karo kan teko. Iya. Wong urip nek wis roh dalane mati kudu piye? Sedekah ibadah. Ora usah. Lah terus. Kakean. Lah terus. Nek wong urip nek wis roh dalane mati tetep puter balik. Eh, Lha koyo kene mang. Iya. Aku budal Oh, barengan rene. Teko kene. Heeh. Oh, yo dalane mati Mas, ngono puter Eh. balik. Golek dalan sing urip. Oh, berarti nak anu nak motor. Titik dalane mati balik ngono. Ora tak kira dalane mati. Ya. Mati to. Boleh mati. Mati dalane mati kok, Mas. Ditekoki Mas, iki mah TKI. Iki dia mau niku acarane apa gitu cocok? Apa? Oh iya, siap. Ya, Iki apa? acara Jaluk apa? jalur kerupuk. Duh. Jadi kowe kok jaluk kerupuk piye lah? Iya. Aja lompe. Di pagi. Sedekah kan yo. Dikon apa? Kok kenapa? Eh, Kok apa penyawe? oh, Sing di. sing ndi? Ya iki kan munggah ae sing ngerti kok. Sing di. Sing ndi di? Sing di. Kowe ning ndi? Wong lambe putih akeh lho, Dik. Lagi lambe putih. Kowe coba bacem-bacem kowe. Macam-macam. Yo kuwi maksude. Sambut iki kok kene malah. Ya yo, tangan mlebu alun niku. Alun. Alun. Siji yo. Oh iya. Tadi Loro nek loro yo alun, siji alun. dari koyo kowe mang macem tok. Eh? Macem. Iya siji. Loro yo macam-macam. Di, duwe sing di. Di. Oh, Wah, iki ditunjuk wis. iki kok Jakarta le. Kok Jakarta. Kok Jakarta segaul. Masa kamu dari Jakarta? Iya. Sama gua kemarin dari Jakarta. Oh, berarti iso bahasa Jakarta. Mesti iso belak. Gua bisa bahasa Jakarta. Contohnya. Coba. Hah? Kemarin Iya. bokep sama bokep. Piye? Nyokap sama bokap nyok. Nyokap sama bokap. Nah. Di Jakarta kan Ada di ada di bokep karo bokep. Ini terlonta-lonta. Terlonte-lonte. Yo bener. Yo bener karo Duh, ini di gue Yo mah. gua ngira ngimpe. Oh, bukan no duwe. Oh. Biasa nosek teh. Wah, kandel. Lu cari dia entel ya, Dik. Oh, ada medun. Special remix from DJ Chris in the house music. Bahasa Inggris barang aja. Bahasa Jakarta. Mau Jakarta bahasa Inggris. Wah, bahasa Inggris ini kecil ada masalah itu ah. Aku bahasa Cina lele. Loh, Mas, drame Mas. Bahasa Cina contoh sini. Nyanyi ya lele. Bisa nyanyi Cina. Oh, nyanyi Cina belak aku ah. Contoh ayo jajat Just, just,
Ayo Agram mangan ae. Opo ora duweni bojomu kowe? Nyanyi ta ora kok ngomong. Joget. Goren musik goren. Ayo Pin ayo Pin. Musik. Joget sih. Kowe nek gak joget ora cair. Ayo. Loh, kok joget kok? Ayo jangan. Coba beneran kowe. Ayo. Ayo, joget kok. Ayo. Joget dong. Joget. Goyang sih. Goyang. Joget sing apik, Cuk. Lah, sik. Sampai bawah. Mateni wong. Piye, Dik? Ora ono. Gawe duwe apik ya, Pak. Ngene. Duwe ngene yo. Lah kowe ngono yo. Ngene ngono. Penak re. Enak nganggo kowe. Lho ora ngono. Kene. Lho ora ngono ndang dhuwur e digolek ndang kuncir. Kowe gak ero. Aku kan malu. Alah, ning penak. Iya. Yo kok mlayu. Moro-moro. Guyu terus. Loh, kok gue kak moro-moro no kake. Ah sing apik. Ayo, Bin. Ayo. Ora, joget sih. Lah, ngono. Kene. Ayo. Ayo. Lah, asik. Ayo dah. Karona. Asik kali. Nah, aduh, andek maju oh. Lah kowe jogetan ning kono rek, lho mandek maju. Aku joget kurang apik. Kurang edek. Aku nandek maju wedi yo. Ngene nang. Loh, gak apa-apa. Ora apa-apa piye. Loh, Kowe malah penghasil uang. Aku kan bingung. Kamu bojoku dolanan opo ae? kowe wis duwe bojo. Yo, aja ngece ae. Lho bojomu ki yo ndas wong. Ndas wong. Bojoku sitok. Sitok nang kene, sitok kono. Sehat ya. Moro-moro andek cedak. Ora wani aku, Pak. Lho lha apa? Saestu yo. Lho kono ki ora perkara kene. Roh iki lho. Ya. Sing dhuwur kok HP apa meneh sing ngisor. Lah ngono lho. Ora apa-apa Pak nek ndangak ngene. Lah terus? Kan mripate maju pengisor. Kowe tolong aku. Lah kowe karo ngene lho, Dik. Joget karo ngene. Lah. Ayo. Bin. Lah, ra ngono. Lah karo kempet. Lah, asik. Ayo dah. Ayo. Kowe ki comani apa ra? Ayo. Lho wis. Jaluk DJ ae, DJ. Ora ngono, Pak. Apa? Jawar mangewu boyo kumat. Lho kalau dipekno nek amat. DJ Pin, DJ-ne Pin, DJ. Ayo. Oh iki metu nek kandhane. Yo iki. Ayo. Kok recehno sik kok, Dik. Jebule recehno sik. Ayo dah.
Loh, Lah kono sing aku nyawer kok malah. Kono sing aku nyawer ya. Lah yo ora sido yo. Ayo jogene. Ayo Pin, cekongnya Pin. Iya iya, musik lah. Jangan bui lu. Adik maju. Adik maju. Ayo. Nah. Asik sampai bawah. Ya, asik. Ayo lah. Iya. Lah kok ya ciseyo. Nah. Ija. Ayo. Asik. Nah, udah masih gitu. Goyang terus. Pokok iki kok ngasih pajar kowe dikone ngono ngasih pajar. Nganti entek ya, Di. Ayo, kok malah rene neh. Ijake aja rene. Aku rene kok ngantek kapan, Pak? Kok pajar. Yo aku antene mantan pemulung. Ayo. Iki lho. Bos. Kowe iki ape disawer kok malah nantang kok. Simpen sapa? Kowe sapa jenenge? Jenenge sapa? Lah kowe dihapus aja kok belum. Ayo. Iya, jenenge sapa? Anake cecile kok pacoki. Anake cecile. Ora apa-apa lele. Lha lagi nih. Bojone lemu. Lah terus nek bojone lemu. Nek kanggo kasur. Aja ngono. Ayo. Aku salah terus juga kamu. Lah malah mata-mata ngono. Ayo, joget. Orang tenan terus. Joget. Ayo Win. Ngiping. Ini gak joget ngiping. Musiknya lagunya apa, Mbak? Lagu apa? Aku request coba. Lagu karo lali janjine kae. Sing ngene kae ya. Gak tak dono lagu ning kuwatir nek wong ora. Tak dono sing dina minggu sing tak tunggu. Kowe aja jajan sate asu. Kuwi ngono gak jajan sate asu. Lah dolan karo aku. Lah iya manten dolan karo aku terus jajan sate asu. Iki tutup ora. Mangkeloni. Mati kan harus mangkel terus dikeloni. Ayo semua ora iso kudune tak keloni. Kowe joget to, aku tak tunggu panggung. Ayo Mas. Ayo Bapak. Musik. Ayo, tali sini. Tunggu panggungnya toh.